Aduh, ya ampun, ini rambut. Kowe iki lho ngawur. Elek-elek iki kancane, Mas kancane. Kancane. Lah Romo. Nah. Kowe ngawur. Mosok. Aku ora ngono. Aku iso ngawur. Aku iso ngene. Lho, wis sawur. Abane. Cepet. Panitiane sinten kene wae? Piye? Delok ibu anggo kelas ndas iki lho. Ndas ora usah dilas. Ya pano. Sesuk ganti ndas. Ya sapa? Ndas kene. Piye gone? Saja kok menyo. Balen bisa tas.
goblok iki lho. Aja mangan boba. Rasane piye, Bos? Jadi matamu bakso. Mie goreng, mie ayam. Ya mesti seblak-seblak. Ya mesti. Mie goreng. Mesti ya. Ora. Apa? Kan kae lho nek ngono. Sada bro.